Enggak enak, bosok ini. Ora apa-apa wong mateng ini karo digoreng mantap kok. Ora payu iki lho. Allah ra gak tau gak tau dimes iki. Piye iki? Lah iki kan wis tuwa dhewe iki ciline. Cara gir-gir kono ya wis mateng kabeh. 30 juta wis. Rasane mo. 50 juta. Nek aku sak ngono poli udah mateng-mateng nek. Ento, ora tau dimes lho, ento. Ora tau dimes. Nah, terus jarang tak unggoni kan jarang rena. Aceng iki piye iki ne? Ali iki. Ora tau dimes 3 juta. 3 juta. Iya. Padahal sak kono nek berae. Oh, gak apa-apa. Anu 50 juta ya sak kono. 15 juta. Ya Allah, mesti 30 juta. Piye? Kudune yo. Iki kudune mbok tuku. 50 juta rantau muda-muda. 50 juta lah. Sampai sak meneh lho, Mi. Kotak. Lho, 15 meter. cara kuwi niku jado perjalanan nak elik kene. Ora iku ketok, iku. Mas, ini pabrik ora payu. Geplek saiki murah. 500 untuk pirang tahun gue rega pilih iya rega mes. Alah makan ora dimes. 15 juta wis. Yo, 50 juta. Sil 40 juta. ora. 15 juta. 25 juta. 20 juta wis. Sil. Wah. 39 juta. Kowe mau ngomongin Ayo kotil ini kono udah wakeh sebarang tengah. ora. Cilik iki mekan. Gede-gede sasene neng jarang lagi di mes. Aku tak dicoi. Ayo, Dang.